dino wae nek kurge gak sulotok. Wis bojo ora ono. Ono gedang goreng, opine sing ra ono. Hus, ngene iki anggarane wong ngetri duit ono tak nggo tuku kopi sak wit-wit tenan. Oh walah prabot. Tak etok-etok turu ae lah. Garing. Eh, wong ora ilang ke depan. Lalian. Tak maca sik. Buan bojone ning omah. Nun. Nun. Nang di nang wong iki. Jalak jenge. Wong malah turu iki. Piye to iki? Nun, Kang. Kang. Nun. Hah? Kang? Oh, alah, Jan. Eh, Jan. Wong saiki arek duwe angel pol. Ups. Balik lah, lah. Eh, duit. Mending iki. Tak tangi aku. Eh. Perang duit tangi lho wong iki. Salah-salahne. Kang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bro, Pak Prabot. Monggo, Pak, monggo. Monggo. Tak nyepot sepatu saya, ya. Iya. Aduh. Monggo, monggo, monggo. Mau nanya apa? Ayo, enggak apa-apa, silakan. Enak apa iki, Pak? Ki ngene. Aku bar musyawarah karo para kanca-kanca dan hasil survei membuktikan nang cerita film pendek iki awakmu dadi wong kere. Nah, dadine rencanane arep dikei bantuan. Oh, nggih. Lah sini kira apa? Anu, sugih. Di orang gue kan wong kere. Wak. Nah, tengok lo pas lagi tepat sasaran. Nah, ini bantuannya moga-moga bermanfaat kan. Wah, jom gue tuku yang aneh-aneh. Oke, Pak. Iki ket mau kaya orangnya kopi-kopi. Nah, apa jenuh ini yang gitu jane? Jenuh ini lungol, Pak. Lungol yang luar negeri. Jadi ini gue setahun. Nah, jebulnya nak 5 tahun. Ya kuwi lah. Makane awak dadi wong lanang sing tanggung jawab gelem megawe ora kok lentrak, lentrak koyo lumuh. Arep ki meneh lho, Pak. Aku e ora sekolah. Gak kerja-kerja sing ki mbutuh ijazah SD ora duwe lho, Pak. Oh, alah. Pansan ketok ora tau mangan bangku sekolahan. Tuku paket makane ki. Aimu karo perabot iki sing sopan. Oh, ora tau anu rasane juga unggu wong iki. Oh, nggih. Iki apa iki? Oh, lha iki. Cara sopan tenan. Saiki ngene, Kang. Nggih. Sipun, bantuan tak serane ke sampean ya. Oh, nggih. Monggo tampi, Kang. Wah, matur nuwun Pak Prabot, matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Lha iki bantuan kondi, Pak. Iki bantuan teko covid matur nuwun Pak. Semoga covid panjang umur dan sehat selalu dan rezeki lancar nggih. Dapurmu lha pripun?
COVID itu jeneng menungso. Lah, jeneng penyakit, virus. Astagfirullah, nyong enggak reteri. Makane to. Mangan bangku sekolahan, berwarak. Saya ingin nih, geng. Bantuan ini mau semoga bermanfaat. Oh, geng. Nah, saya ya belajar yang warung. Taruh di panganan tuh nih, Mas. Boten. Makanya kui. Tapi tak syaratnya tak kawal. Oke. Tak khawatir nih. Dah waktu tuku barang-barang sing ora jadi dan mempolerkan kawin sirih lah contohnya. Kau mau bujuk orang rumah. Kau juga ngasih wi. Oh, enggak pak. Tenang lagi. Iya. Bisa ya saya kayak mangkat. Tak terne. Tadi kita. Ya iya lah kapan? Oh, ge. Ayo monggo. Cer. Ya ge. Oh, kali pak. Lama ora tutup. Hei, ora saya tutup. Ora nak apa-apa nih, ora tutup lah. Ojo ora salah. Hei, tak kesuwen. Ayo. Hei, ora seneng pak motor. Lah apa? Aku Rene, tugas Rene iki. Ora nek biaya operasionale. Mana kowe? Oh, lah pak. Man. Laku. Saya kira setengah warung. Aku tak ngerti ini gini. Kamu belonjo, masih belonjo aneh-aneh. Oke? Wis, ngono. Cita. Yo, kau cepat men. Kan belum pendek. Tak kesuwen ya seni sutradara nih. Iya. Kabel itu siap nih, cemepak. Oh iya. Kali aku. Oh, ngantar ada orang makan bangku sekolah nih mulai. Ayo. Saya kayak mulai. Tahu nggak sih kang? Cukup bantuan. Tenan opo orang. Saratannya bawae. Mani biru. Fotokopi KK. Nah, terus karo fotokopi KTP. Oh, nah terus karo godhik 200.000. Heh, lah matamu jenenge tuh dhewe. Nang-nang ngerti ke warung udah tak takon. Tahan. Ora usah do anarkis. Lah apa? Ora api. Iki lho kiri. Salah, tetek kau neng tuh apa sudah lah malah. Saya ingin nih kang, saya sudah zaman nih, 2000-2000, saya seakur. Cuman, anu lah, ditanggungan lah, si bujang toh. Ya. Masih sasa protes gigi, kita malah sih, iwang lumo, kita cuma gawe. Aimu, macam ni ya. Wes. Iki rasa kedawan, ini syuting film pendek. Dadi nih, nek kedawan, setenane sutradara, penontone mumet, fotone sak entek. Saiki lho. Udah tak sekolah to? Udah. Ora bakal untuk bantuan pulsa belajar. Apa pun juga eling, ora di HP to? Ya. Kapok. Ya wis, saiki de balik wae. Daripada di parane Satpol PP lho. Oke? Oke. Saya balik. Ya. Balik yo, balik.